Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya to? Nggih. Coba to Janaka, aku tak takon karo kowe, kowe iki jane duwe nalar ora to? Hmm? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe, sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe mercaya karo Durna? Ning nyatane ngawu gawar ngawur ora ana nyatane. Hmm? Durna pendhita sing nyata. Nyatane nggon apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mong satemene nggonmu banget percaya karo Begawan Durna, pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning pati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi, nanging kowe pancen pambudi dayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki pentol karo Bagong merga perkara Durna?